Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Selamat siang lur. Sekarang saya berada di Jalan Kudus kota iki lur. Arah nek ngulon terus rono iku lungaring Prima Petol ya lur. Iki SMA baik pertigaan iki lur. Aku amel lungaring Desa Megawan lur. Nek rungo ngetan rono iku tutup perapatan Ngembal Bangsu Ngembal ya lur. Nah, kita menuju lokasi ke Megawan dari arah Indomaret iki lho, pertigaan iki ya lur, menuju lokasi cek lokasi pagelaran seni dan Topra Panji Anom yang pentas malam saja ya lur. Nah, dari pertigaan Tumpang iki lur lurus ngidul arah bisa Megawan ini Tumpang iki lur. Nah, dengan ini foto tadi saya habis dari itu lur. Ini Ngembal Kulon ya lur. Ngembal Kulon kene iki Tumpang. Nek Kulon kene iki Tumpang, nek wetan kene Ngembal Kulon. Tadi saya dari Ketoprak Wayu Budaya yang berada di Desa Termulus. Nah, sekarang langsung menuju cek lokasi pagelaran dan Ketoprak Panji Anom dari Pondaan Kudus. Nah, yang pentas malam saja loh. Ini masjid. Kita langsung menuju ke arah ke selatan ya loh. Dirgahayu Indonesia. Ini nanti ada perumahan Megawa. Ini pentasnya nek ra salah ning nggone lapangan iku lho sing sepak bola wetane lho. Nah, ini rumah. Nah, kita masih lurus saja. Ini ada jembatan. Kita masih lurus. Nah, gini lho, suasanane panas-panas adem lho. Ono pertelon lho. Ya ono apa iki rumah makan iki lho, apa lho, PDKT iki lho. Nah, ini iki lho. Masih lurus ke selatan. Ikuti jalur ini lho. Ini kalau terus ke di Payaman, Jepang. Kalau ke barat, ning Samsat. Nah, iki lho pertelon, perapatan lah pertelon ini ngetan Ngembal Ngembal gitu. Nah, iki nganune lur, lapangane lur. Nah, iki lokasine wis tutup kene iki lur. Nah, lur. Iki lur lokasine ngene iki lur. Wis dadi pangunge lur. Iki pangunge wis dadi madhep ngalor ya lur iki Ketoprak Panji Anom. Nah, pentasnya malam saja lur ini lur. Nah, begini lur, ndelik malah lur. Jane madhep ngulon ya marem lur iki lur. Madhep ngulon jane cocok iki lur. Nah, iki nggon apa iki lomba-lomba manuk ta apa iki lur. Kok ana nomor-nomore lur. Nah, ana krosi-krosine wae iki. Nah, iki pange wis dadi karena pentasnya malam saja nek umat wis dadi ya lur. Tapi sound sistemnya durung lur, iki lagi tim dekor panggung aja lur. Dan begini itu lapangan yang ada pemain sepak bolanya biasanya lur. Rame pokoknya lur. Pokoknya tengah-tengah ini. Nah, coba mendekat. Nah, truknya ngalih terus ya lur. Apik truknya lur. Nah, ini truk. Bismillah. Ngayon iki pange wis dadi. Marem lur madhep ngalor iki. Aku pengen roh Ketoprak Panji Anom main awan tapi maine bengi terus lur delalah. Nah, ini iki lur. Suasana ning arep panggung ya lur. Nah, Ketoprak Panji Anom dari Kuto Pondaan Kudus. Pentas malam saja. Tapi pemainnya lagi domangan ya lur. Apa? Tukang panggungnya lagi do aso, do mangan lur. Saru lur nek rono lur. Ketoke lur. Iki pilar ngarep iki durung terpasang iki.
pilar ngarep lagi di sendekno iki lur, durung dipasang. Masih ditata ini suasana ini ya lur, samping kanan panggung sarapan mbah. Mbah sarapan ini samping kiri panggung ya lur, ngene iki lur, iki ning mburi panggung sing salen-salen ngene iki lur. Iki clear-cleare ana sing wis pasang, iki ana sing durung lur, akeh sing durung lur. Nyantai soalnya pentasnya malam saja. Iki nggon salen-salen iku ana macane lur, macan ketoprak dipeme lur ben ambune enak. Ini iki lur yang pinggir panggung iki pawet jagung sawah ya lur. Nah iki lur, iki clear lagi di siap-siap no iki pasangnya iki jeneng ngisor kabeh ngene iki. Iki rijing panggure lur. Iki nggawa krek. Mbok pirang ton iki lur. Nggawa krek. Iki penumpune as-ase iki ana sing nggawa wesi, ana nggawa pring. Ngono lur. Mau ditaleni ning kene iki. Nah, iki dalane kono iki madhep ngalor panggungnya lho. Iki rendo-rendone durung munggah iki. Sing kanggo munggah medhun nek genti lakon iki ya lur. Ya ana perane dhewe-dhewe iki clear-clear lur. Iki clear utama. Nah. Geber clear utama Panji Anom iki. Iki ngisore wesi. Dhuwure pring. Ben abot nek medun ben ora mobat mabit nek kena angin ya lho. Ben kenceng pisan. Nah iki dhuwur rejing iki panggunge lur, ngene iki lur. Ini samping ngarep ngene iki lur. Ombo lur. Ana meh semeter iki ta. Ro lu 4. Berarti 80 lur, ora semeter 80. Dhuwure kira-kira ya semeter setengah ini iki lho. Para tim panggung sedang beristirahat. Nah ini iki ngarep lapangan ngarep panggung ini iki lho. Ana tratake. Ya wis ngene iki lho, pokoke cek lokasi dan suasana lokasi di Desa Megawon iki. Kan live malam saja ketoprak Panji Anom. Nah iki kanggo tamu penonton sing mremo iku wis lumayan ana lur, akeh lur. Soalnya ana 3 titik iki, bingung sing mremo lur. Nah, begini ya lur suasanane lur. Iki nggon manuk-manuk iki lur. Gatangan lah contohnya. Ya lur, udah dulu ya lur. Itulah cek lokasi dan melihat suasana lokasi pentas kesenian budaya ketoprak Panji Anom yang pentas malam saja yang berada di Desa Megawon pada hari Sabtu malam Minggu tanggal 11 Oktober 2025 ya lur. Bye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.